Diparingi kesehatan ingkang barokah. Amin. Lan setunggal malih sing paling kula pentingi, Gus. Napa niku, Ji? Nggih, muga-muga nge-YouTube ndang ledos, Gus. Amin. Lah ngoten mawon, Gus. Lah iki syukur iki ngono tok. Ya, Ji. Saged napa mboten niki? Doakan. Insyaallah saged. Nggih pun monggo. Pun nggih, siap sederet sedaya. Lah niki njenengan sekseni sedaya sederek-sederek kaji medit niki. Ojo kaji medit sungkan mbek arek. Pak. Lah kok ampun. Oh no. Tenang ae, engko tak kei. Nggih pun, niki kula ucapaken nggih. Nggih. Assalamualaikum salam witir salam teh botol sosro. Nggih. Semprong bolong buntu walu setan gundul mumbul-mumbul atos watu empuk tahu. Nggih. Balak saking ngaler wang sulo ngaler, balak saking kidul wang sulo ngidul, balak saking ngetan wang sulo ngetan, balak dugi kilen mugi ambleso pitung bertolo. Nggih. Nggih pun monggo ditungani, Pak Ji, monggo. Monggo. Oh, kula malih sing ditungani. Nggih, monggo arek-arek mboten saged. Waduh, ngajeni piye biyen? Monggo. Nggih pun, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka selamatan fiddin, selamatan fil jasad, wa selamatan fil rezeki, wa rahmatan fil indal maut, wa rahmatal badal maut, wa rahmatal sakaratul maut, wa rajam fil alamin, wa rabbi bisa fil alamin, wa rahmatan indal maut, asli makal, alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ini sampun mari, Gus. Sampun, Ji. Monggo dinedhok. Nggih. Kak, desa bisa. Ya, Gus. Ya, Gus. Wis sampe ndak mulih. Dinggo kajine niku. Selak nganu wis lewat bener-bener wis mari iki. Wis ndak jane pamit-pamit iki. Oh, iya. Ndak mulih. Monggo, Gus. Iya, Bu. Loh, ten pundi lari-lari iki? Gimana kok anak-anak sih ngono perlu sih? Wala. Kok gak apa? Kok sisi susu selama perlu gimana kok? Saya keluar kerja ibu ono sing kon ngeter nyetan ono sing nang di pasar. Yo wis, iki titip yo ke arek-arek ya. Oh iya iya. Kita saman pisan gitu ya. Iya. Yo ditrami nggih. Nggih, iki kantor aja. Kantor tenang ae, Gus. Niki digawa pisan iki. Iki garam kresek. Anu ae. Dikesak ae wis. Wis aku sepon ya, Cik. Ya. Dadi wis aku pamit. Ya ya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Minggu teko mau. Nah ini acaran yo. Lah piye teko ora? Kok gak teko ya? Aku lah wakmu rateko, aku yura teko. Ya iko, udah karo oyot. Wah, sak dewe. Masih ustad ini ya perlu. Lapa, Rek? Oh, Gus? Gus? Gye? Alah, jagong. Oh, jagong. Ini, Gus. Mangko. Ket mangko, ta? Gye? Gacarnya apa ki? Ano Gus?
Minggu kan jari kon nang kaji. Iya. Lek kon kon ngenteni dunyane jari. Tapi aku mbek arek-arek mbuh bingung iki teko ora iki. Repot eh. Repot no mah malah gak iso nyang, gak iso teko. Kaji sapa? Kaji Rudi. Kaji Rudi. Iya. Gak teko kesungkan. Sampe nata kok, Gus? Mbo sik delok aku kaya ni ya repot aku. Oh ya Gus, te takon. Takon apa? Arek wedok, hadis, apa curhat? Masalah mang ngene. Kaji Rudi mang oleh amplopan pora. Ya Gus. Oh, sing kok takon niki. Ya. Oh iya ya, aku mangko ya dipeseni karo Kaji Rudi mangko. Ngene, aku gak ngapusi lho. Iki tenan. Nganu. Ora diwehi popo. Mek wonge pesen kon matur suwun tok no arek-arek wis didongakne ngono tok. Lah sampean-sampean yo ro dhewe lho kaji iki medhi terem kok. Yo. Nyawa pai panganan yo ra mempat. Lho lah iya. Metu mon ta. Kondangan kok kaya ngono iki. Tahu tok iki Mang. Tahu. Karo rengginang. Karo rengginang ki. Nemen. Paling anu sisone jajan riyoyo paling. Iya paling lho. Kaji iki yo medhit ngono ki Rudi. Lah sampean yo gelem ae, Mang. Aku ki kepeksan, Lur, tenan. Kepeksan lah aku ki sebagai ustad mari ngono dijuki tulung kaji. Mosok yo ora aku yo ora ndungakne rek kok yo ora penak ta. Yo wis gak usah teko yo. Ben-ben tak kandhani ben aja teko wis, tenan. Oh, ngono Gus ya? Iya ta. Wis sampean gak ngalih, Gus. Kowe adegan ngalih sampean ki. Kowe ki ngusir aku e. Ora iki kowe ngalih adegane ki. Oh, ngono. Iya. Iya. Yo wes penak men tak ngalih. Yo gak usah teko yo. Gak usah wis. Lah piye wong mau wedi teh? Mau wedi teh koyo ngono. Lah lu ora teko ibah wis. Yo wis padha wis. Wis yo. Ayo. Cakut deh. Assalamualaikum Ji. Waalaikumsalam. Ono apa, ono apa? Aku krungu-krungu. Teko arek-arek iki mengko jarene Riko te entek nang dunyo. Ngedumi dunyo. Oh iya. Menane iki aku takon nang arek-arek iku. Tak kandhani gelem kok gak ngono. Lah aku mangko lak petuk udah karo Yot. Yo. Ngekekne amplop. Wis kok kene. Wis beres. Mari ngono krungu-krungu jare rene. Riko kate bagi-bagi dunyo. Yo, aku jane bagi-bagi dunyo. Yo wis agen, Dan. Aku banter cepet. Gelem ah? Yo gelem to, Kak. Alhamdulillah, gak usah boleh sing soro-soro kerjaku ya. Soro-soro piye maksudnya? Ya kan golek wong sing gelem dunyo kan angel. Oh iya aku tok wis sing gelem. Ya gak apa-apa. Sopo Jin? Wala iki ya. Ya. Anake Pak Wong Gading. Ayo ya. Wah, ayo ta. Tak pek wis. Ya lek be bapakne oleh lek kale. Ayo kok tak paranane. Wani ya? Wani tok ta. Ya wis engko parani be aku. Heeh. Ya sik aku tak njupuk puding gesangmu ya. Oh iya wis. Yo langsung nang lokasi kok. Ya cepet wis yakin dak. Ya. Ya. Dan wis ndek kene wis. Endi ji? Dunyamu. Ya kabeh iki dunya aku ta. Beh. Kabeh iki ji. Kabeh. Beh soge hakmu iki yo. Ya sumume kaji iki piye. Ya tenan, tapi kaji iki cene ngono. Soge. Ya kaji iki ya ono sing soge. Ya ono sing gak. Ya kaya awakmu ki medhit. Ngaji medhit. Lah aku medhit ya ora tak kene dunyaku nang awakmu, Gus. Bener ji. Tapi piye maneh dunya sakmene iki lho ya ora entek nang aku. Ya iya jane kowe ya urip dhewe. Tapi ya piye maneh lho lek gak tak kekno ngene iki terus sapa sing ngati ngelolang ngene iki. Ya wis endi cekat-cekat aku ki endi ji. Ya sik ta sak durunge tak keki. Ya. Awakmu tak sumpah dhisik. Ya wis ayo cepet dan sumpah. Soale iki ya hektaran iki. Iya ayo dan sumpah cepet. Ayo tak sumpah yo. Ya wis akeh cepet.
Birokno aku. Oh, beres, siap, yo. Nama saya Supri. Nama saya Supri. Berjanji. Berjanji. Kate ngentekno dunyane kaji. Kate ngentekno dunyane kaji. Nganti ikhlas. Nganti ikhlas. Nganti resik. Nganti resik. Wis lho, awakmu wis janji lho ya. Wis yo wis. Heeh, tantekne iki kanggomu. Engko lek dilanggar kena azab. Gak, aja gak sampe. Lho, akeh mandi omongane kaji ke. Oh, aku ke ustaz kok. Ustad lek salah ya bangga kena. Iya, tapi aku bener. Tak duduk dunyaku ya. Iya, ndek. Aku iku sogeh bondo iki tok. Yo mek iki tok ji kowe iki. Wis, saiki awakmu cek katutan sogeh. Oh iya, wis siap nih. Tak duduk dunyaku. Yo nih wis tak kek aku. Ke ono kolonjono kan? Yo. Ono kayu? Yo. Ono krokot? Yo. Ya. Heeh. Lah iku dunyaku. Entekno wis. Oh, siap ji. Dunyamu iki didol larang. Tanahe aja. Tanahe tak sapa? Tak wong-wong tak kampung. Tak kampung. Lah, kowe iki kaji piye om iki? Ya wis gak apa-apa, wis janji yo. Kowe kaji goblok iki. Ayo entekno iki krokot-krokot iki. Lah aku iki terus kok kongkon ngeriji iki. Iya, babaten kabeh. Aduh, aduh, aduh. Wis yo, tak tinggal aku. Gojlo kowe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam kaji gendeng iki. Waduh. Ngene lho, Rek. Pesenku, aja dadi wong sing serakah. Lek gak pengin kaya apa sing ana ndek video iki. Lah, kowe bakalan dibales. Lek awakmu nglakoni salah mesti kowe dibales salah. Lek awakmu nglakoni apik, kowe mesti dibales apik. Ingat lur. Karma iku mesti ana, bakalan ana. Lah mangkane lek iso nggayo karma apik. Sing ngono ae ya. Timbangane aku ngerijiki suket sing kaya sak mene ambane nuruti kaji koplak. Wis aku tak mulih mlayu.